Kanthi Rawendo Rayu. Dara Ratu Kencana Wulan saben jenengan Dara Ayu Kencana senengane enak daerah kowe iki lho. Lan ngerti kok Herman. Jalanan panjenengan kekalih saben dinten tansah caket kalian sedaya para abdi wonten Taman Kantren Majalata. Panjenengan ya kudune kaya ngono ta ya, Cik. Lah iya, siramu sing cepau ora napa wae sing oke. Aku kan diajarkan sama saya kados ngaten. Mohon panjenengan mboten sisa kuatos ngenani babagan pakarya menika yang dipun ayahi sedaya para abdi. Tunggal kemawon boten wonten badhe mujiaken menapa panjenengan. Yen tak aku nyawang kabeh abdi anggone ngayahi kewajiban siji wae ra ning ati rasane marang ning rampung iki kendaliku rasa suket aku mongso bosen banget napa ana ingkang maksa kraton Monjoro terus aku pengen banget tindak kata mau golek bulan-bulan kanggo isen nanging ono menika dak dikatah kewan ingkang jalan lho kanggo siramu rasa kuwatir ning kene kanggo bakal urusan bulan supaya kembali ke akal jadi berdiri kanggo kagiatan anak kula mboten saged kula gambaraken suami Gusti Putri Kencana Wulan nimbali dhumateng abdi dalem kula pun Jonggowati. Gusti Putri umpami apa abdi dalem kula pun Jonggowati anggadhahi kalepatan pidana menapa ing badhe kapatrapaken kaliyan kula mboten badhe suwun. Kamangka Karampati Jonggowati babar pisan randong kanggo apa-apa marang aku. Nanging Kakang, pancene ana widake. Aku bakal bloko ing pangarepan panjenengan. Menawi wonten bab ingkang wigatos kersa enggal medhar sabda utawi paring dawuh ewala. Suwene aku cumondhok ning Taman Sarekatan Mojoro. Enggalih rasa suka banget. Aku kepengin banget mangerteni kaendahane sak jabane Kraton Mojorata ngiras pantes tindak cangkrawa bedhang tingkat golek bulan wana kanggo isen-isen kebon raja Karapan. Gusti Putri boten nginten babar pisan najan to panjenengan wijinipun pangarsa wanita nanging kagungan watek ambek diberbo laksana adil para marta katitik panjenengan kersa awur lan umur kalian kawula panjenengan ingkang mapan wonten ing Karangpawisan. Rakyat kudune kaya ngono ta. Leres kali. Kamangka ora ana punggawa praja kang tak percaya dadi penderek kejaba panjenengan Karapan. Ngaten syukur badhe sak tindak panjenengan tindak cangkrama ikat tai anjang sono sak kondur panjenengan ngasta oleh-oleh kagem isen-isen kebon. Lajeng benjang menapa anggenipun ngawikani tindak pendak. Diwiwiti saiki wae Karampati Jonggowati. Panjenengan kaya ngono biaje kanggo siramu rasan dadak wasan sumelan siramu bakal nderek kanggo biaje. Sing kanggo Monggo-monggo suwawi kula derekaken. kaya ngono. Ayo
Aku nyemplung keduk jeruk kae buwe pamit mati. Mati menungga aku terus piye iki? Legowo, Kula ora sang dadak duweni rasa cilik ati nganti kowe arep mati lalu. Ning kene aku bakal sampeyan lawan kowe Legowo. sampeyan iku sinten? Aku Retno Suwida, ya Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul kula nyuwun mati. Legowo, Jauh coba sawangi. Ning pinggir kono kae ana sendang pengilon. Mula saka kuwi, kowe diura ana ing tengah sendang kae Legowo. besok akan jauh Kanjeng Ratu. Kula nelakake guming panuwun ingkang tanpa pepindhan panjenengan ingkang sampun pitulungi dhumateng Legowo, dawuh saikine sliramu wis kawudan dadi bagus. Mula aja pisan-pisan duweni rasa adigang, adigong, adigula. Kaping pisan, kowe kudune duweni sifat tetulung karo marang sak padan-padane. Kaping pindho, kowe aja nganti duweni rasa serik karo wong tuamu. Rikala sumono wong tuamu wis dak sia marang kowe nanging Legowo. Kowe kudu goleki karo wong tuamu. Upama kowe wis ketemu karo wong tuamu, kowe sungkem ana ing pengarepane wong tuamu. Duh Kanjeng Ratu kula namung badhe ngesti dawuh sandalem kepareng nuwun tambahi pangestu Kanjeng Ratu Saikine kowe leledang ana ing kraton Tandus. Ning kono bakal bisa ndadekake kamulyan uripmu. kepareng nuwun tambahi pangestu Pampane jomblo Pak. Gusti Putri Kencana kula. Selama waktu kabeh kalian Majarata. Saiki kendang mundur wae. Sampun dangu sanget nilaraken kraton Majarata panjenengan kapang kaliyan kawula. Pancene kaya ngono. Tamtu kula badhe nderekaken kaliyan panjenengan. Nanging saderengipun panjenengan kundur kepareng kula badhe matur kaliyan panjenengan. Babakan apa? Kula nggadahi perkawis ingkang gubel wonten salute marang kula mboten saged kula pipataken. Perkawis punika kapribaden. Jalaran kula tresna kaliyan panjenengan. Pampane jomblo Pak. Gusti Putri Sing Kencana. dhewe pangapurane aku ora bisa nampa tresnamu. Mergo aku ora tresna karo kowe. Kados boten dados dokter. Menawi untuk kados katen tanpa kita kula ndarma buktekake diri pribadi kula tumrap kraton Majarata kalebet panjenengan. Kanthi menika kula saged kemawon tumindak ing nikah kaliyan panjenengan. Lho panjenengan menika emot lho Paman. Mboten usah dibatutke. Gusti Putri Kencana wae. Kula watak jalu. Saya malih menawi kula katampel menapa ingkang dados pikajengan. Kula saged kemawon nikah. Kersa nuwun. Aku ora bisa nampa Pak Kakang Pate. Menapa badhe kelampah jenengan kula rudha paripursa. Ora bakal kelakon. Kelakon.
menika dede perkawis panjenengan. Sampun ngantos panjenengan nderek cantuk kawula perkawis menika. Mergo aku ngerti kedadian lamun to kowe bakal tumindak Keng Kurantata prawoso kelawan wanita sak penendalan. Boten badhe kula selaki, boten badhe kula titip. Kula anggep panjenengan kelilip lan kepalang. Sepisan malih kula imutaken menawi panjenengan krasa sumingkir slamet, yen ora gelem sumingkir bakal kelakon tak singkir. Teter ning papan kene, ayo. Maju. Pangapuntenipun kepeksa. Kula tumindak ping ngatus namung kula kepengin sinau. Sejagatipun panjenengan sinten? Ratu Kencana Wulan saka Wajarata. Kula pun dadi warna. Putra saking Daun Melak. Nyelaken matur nuwun sang. Nggih dawuh sami-sami namung kemawon dene kula sampun mitulungi dhateng panjenengan. Kula mboten betahaken susulih wujud bondo lan dina. Namung kula calon ratu. Kula matik-matik salah satunggalipun wanita kinarya garwa janji anggen kula jumeneng nata wonten ing dalem menawi kersa sang Juta Ratu badhe kula singkakaken ngalih. Menawi ngaten makasan sanget kula purun. Saestipun menawi ngaten monggo kula boyong wonten dalem. Celinguk panjenengan sinten? Aku Purbaretna saka Kraton Tlagus. Gusti putri pun wonten ing satengahipun wana pun bujung kewan ngaten. Ora, kok tegisaku dibujung kewan teng galak ora. Nanging aku dibujung salah sawijining manungsa kang ing kono arep tumindak prawoso marang aku. Tasih bujung lan panjenengan. Kesanipun Jaluk tulung ya sedulur. nyuwun tulung dumateng kula. Napa tasih bujung panjenengan? Isih sing ora Tasih to. karep. Papan wonten ing kula ingkang badhe. Gelem dadi bojoku. Kuwi lho sedulur. Menika sinten menika? Ora iki pisin Paman Gurawangsa. Gurawangsa. Gurawangsa, Wis cetha tresnamu ditampel mbok yo bali wae. Pusing isine wong. kowe iki sapa? Wani kono aku bali. Legowo. Legawa. Ono gandeng jenenge kawan Werna. Dudu sanak dudu kadang ning ngarep aku wis saguh mitulungi marang Gusti Putri. Ngono. Yen koyo ngono kowe dadi pepalangku, tak singkirake saka pengarepan. Kena yen bisa. Sedulur Legu. Dawuh Matur nuwun banget kang gedhe marang sliramu umpama ora ana sliramu kelakon aku diprawoso lan Paman Gurawangsa ing kene sesule siji kanggo sliramu bakal tak switani Legu. kula Gusti Putri. Waduh. Kanugrahan ninggahing kula, janipun kula mboten gadang nggih mboten ngelap ngenani bab ganjaran. Parandene panjenengan bales kebudhen dumateng kula, wedal menika kula deripaget atur pawangsulan. Mangke kemawon menawi to kula sampun panggih keluarga kula badhe atur pawangsulan ingkang Kaya ngono ya. Tak enteni ning kraton Tandis ing mengkone bakal tak switani lan bakal tak jumenengake ratu ning kraton. ingkang atos-atos karya Basuki. Ora kira. Sopo kae? Ana bocah ning ndi le jong-jong. Ayo, kalau mati ae. Aja ngono, Pak. Urip kene rumane gua apa mati ae, Cok. Aku wis ora ndek sapa-sapa kejaba sampean kok. Aku gelem mati nek wis ketemu Legowo. Aku arep yen Goleki lho nang ndi le, Pak. Panjenengan kok padosi Legowo niku kapan napa? anakku, Mas.
menawi ngaten panjenengan menika Patih Gula Santo saking kraton Danomula. Patih jaman biyen saiki aku dadi kere. Terkenal biyen, Pak. Aku kualat karo anakku Legowo. Pak, menawi panjenengan madosi Legowo kaleresan panjenengan sampun kepanggih Legowo, Pak. Lah ndi? Kula niki Legowo, Pak. Lah. Sampeyan ngojo ngono. Dulur kula tanganane ngeten cacat. Legowo elek, sampeyan gantenge ngono kok ngaku Legowo. Aja ngono, Kula ganteng, Pak. Kula ganteng. Mayang. Pak, dungenge rak ngaten. Rikala panjenengan duka wonten ing pandhapi kraton Danomula, Legowo tumuju wonten ing Samudra Kidul, dumadakan ing mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Retna Sumedha. Kawujudanipun Ala Legowo dipun sararani satemah dados bagus nggih kula niki, Pak. Kok malah keturun panjenengan niku. Dongenge ngaten. Aja percaya, Pak, aja percaya. Mangkaku di mang radio. Mas, aku percaya nek titian gawan lair ijeh tumepel ragamu. Najan malya kaping pira wae. Neng titian kuwi ora arep ilang jajal tak titike lamun bener aku gelem ngakoni sampean. Teng pundi tengenipun? Teng pundi? Toh gedene tak tidak. Loh, Pak, handoko iki Unta jumenengke mawon, ampun nglimpruk ngaten. wis dadi sumpahku Legowo. Upama aku ketemu karo kowe, najan aku iki pernahe wong tuwa, aku njaluk ngapura karo kowe Legowo. Pak, ampun ndika ingkang kados ngaten to. Sepinten agenging kawukutan panjenengan pun kula ngapura estu kok, Pak. Kowe ora ngloro ati Legowo. Mboten. Kowe ora kepengin males karo aku. Mboten. Becik temen bebudenmu tulus. Ora ketang biyen kowe tak sia. Ning nyatane bareng saiki kowe malih dadi bagus. Kowe ora kepengin males. Dak sia karo bapak, kowe gelem menehi pangapura karo aku. Kaya ngono kuwi tulaten. Nggih, Pak. Padha wae Rama iki diwelehno kahanan. Rama kecelik biyen sing tak junjung-junjung ning nyatane malah dadine kaya kowe. Sing tak sia-sia malah dadi mulya. Yer Legowo lan kowe Handaka. Muga-muga sekabehing lelakon sing dilakoni bapak cukup bapak wae sing nglakoni, anak-anakku dadi wong sing apik, mundhak mengko getun. Getun kuwi ora manggon ngarep nanging getun manggon mburi tuladane kaya bapak. Sekabehing dosa lan kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem sing jero ana ing bukune ngapura. Teman kulake woing karahayon. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun, nuwun.